Jalan ngire. Peteng. Yalah. Oh, ora ning kono, ora ning kene. Iwak kawuk. Wong kok ora sabar iki. Yo, iwak kawuk, Bos. Dikrongso sik. Kokine, Bos. Kurang adus kokine. Mambu kelek seger kok. Oke. Yo. Kayak kono, Mbah. Kayak kono, bok no kono. 700 tahunnya kamu. Kano bang yo. Ono. Iki sing ngepruki. Yalah. Wit ngenteni iku iwak kawuke wit to. Lho wis diler. Mulai terus kok dek. Tak rasani paling sampai seminggu perwak datuk malah. Udah dicoba mangane ora sesuai. Lah didelok bojomu. Ayo Kang kok. Piye karep malah njupuk dhisik. Kene lho, Mbak. Nanti. Bang Manggo. Makan bersama. Ojo sajangane. Koyo perindapan rata mati yo Pak. Iki kalau sing ulang tahun kok Sunyamin ngono ae yo. Ya, Sunyamin ae yo. Yo. Iwake lek ndi iki sing kulon iki? Tak omongane sing buah terus iki. Pandek barang. namanya. Bu, nyambe, Bu. Bu Eka, nyambe. Ayo. Ngene kok. Langsung lah wis kok. Enak mau. Ora parah. Yuk, Kak, ayo Kak. Geser ini lah. Lek kene. Ayo lah.